Berikutnya ada Bufagu Tiongkok. Mari kita simak Bufagu Tiongkok. Thank you.
apa bubaku ya iki lho bubaku bolong ngono ditanggapne bubaku ya kan joget ya mbake meneng ae sedakep lho nyapa kuwi Esa, ora rugi tanggapo bubaku bubaku lah ya iki Tiongko Production ayo ndelok wayange mbake kae Thank you.
mbak, lho, mbak Esi gaya jaket Twitter lho.